kokean gunem tanpa guna. Ayo metuk Mas Gareng. Kiprah bendrong, bendrong. Karepe obah. Monggo ayo kiprahke. Monggo ayo. Seneng ora kira-kira kaya Mas Gareng iki Jan. Piyai kok oleh tanggung jawab. Ha nggih. Sampeyan seneng kula tak nyendal ambekan sik. Lho lah ngopo to ngambek ana disendal mbok wis apa? Wong menggeh pindho lho Mas. Ah ning ya bareng di rubung karo piyai kene ya alhamdulillah. Wah luar biasa kula nu kangene nyambut gawe teng tlatah Bojo. Nggih. Khususe meteseh niku nggih ngeten iki Mas. Laras. Ngantos sepriki kathah piyai ingkang mirsani. Lah nggih ta. Kula ya gumun kok. Anu piyai mriki oleh mirsani wayang ki jenjem. Mula awake dhewe ya kudu ngimbangi ya, Mas. Ini bukan saja penonton, Nggih. bukan saja penikmat, Nggih. tapi calon penanggap wayang masa depan. Allahumma amin. Waton kahanan tentrem nggih ta. Oleh nyambut gawe niku kepenak, oleh golek rejeki ya gampang. Insyaallah piyai kene iki menek mung perkara materi wae tak kira nomor kesekian. Oh, niki nun sewu. Darah mriki ini darah rejo, Mas. Oh, nggih. Ibarate apa yen tembunge Jawa nika napa? Watu napa niki? Sing pokoke gampang tukul to mriki. Oh, heeh, nggih, heeh. Arep watu padas ditanduri tetep bisa tukul ngoten ta. Nggih. Ya, mula yen mung wayangan ku sipil kanggene piyai mriki. Heeh, wong iki seneng sik. Garise iki seneng sik. Wong iki nek wis dasare seneng kuwi dikapak-kapakno penak. Nek sing jeneng seneng ki ya kudu imbang, ya ta. Mripat nyawang bab sing nyenengke. Ning nek atine ora gathuk, ya wis ora konek, ya ta. Leres. Nah, tangan karo sikil ya ngono. Tangane kemrembyah,
sikile kok mau nganteng wae. Ha kabeh sing jenenge sawak ya kudu kompak. Mila. Ya ta, mong masa arep mangan kok sing ngemah mung cangkem dhuwur tok sing isor ora munggah ya ora lembut-lembut. Keloloten ya. Lah iya, mula kabeh iki ya piye carane. Nggih, dadi niki nggih wayangane nggih ngenteni event sing tepat. Betul. Nggih. Tur dasare ngeten Mas Gareng. Rangkaian acara niku wiwit tanggal 4 Agustus tekan 18 Agustus. Nggih. Terus mengko 19 Agustus penutupan. Leres. Perlombaan olahraga voli badminton niku digelar tanggal 4 Agustus tekan 18. Cocok. 19 Agustus lomba UMKM antar dusun. Mula nika wau sing mang pirsani. Ora padha nggelar expone. Waduh. Wah niki nanjake apa yang ada potensi di sini dikelihatan. Lah ya nunggon wis eneng kok. Niki sing diarani wong merdeka niku nggih ngeten iki, Mas. Apa karepe merdeka? Nah, itu meraihnya dengan pengorbanan yang luar biasa. Dadi tembunge ora merebut. Jangan. Kalau kata-kata merebut niku kasar. Konotasine iki elek. Elek tur yen merebut tuh berarti biyen wis ana sing duwe dijaluk kuwi direbut. Nggih. Nek yen Indonesia liya rak dijajah. Leres. Nah, oleh karena itu meraih kemerdekaannya dengan pengorbanan yang luar biasa. Nggih. Terus, dedikasi pejuang dulu jangan diragukan lagi. Jangankan harta benda, nyawa pun disuguhkan untuk merdeka. Leres. Terus Karnu kanggone awake dhewe sakniki. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Nah, ngono. Mung kari napa klasa gumelar rek. Ora ngiseni bab-bab sing becik. Dieling-eling riyen pejuang niku toh nyawa. Lah iya to, nek ditotoke nyawane iki sing kelangan ora mung awake dhewe, keluargane, anake lho. Lah kok mbiyen toh nyawa kok saiki toh dhuwit kowe ra wani iki ngopo? Monggo urunan apa kuwi jenenge pitulasan sok-sok enek sing ngowel ya Mas. Mung ana sing mulek kaya entut ngeten kok. Ning ya pancen ngene Mas, oke-oke wong. Ning panjenengane Pak Kadus niku wis pirsa, sing dimong ki piyai akeh. Betul. Nggih ta? Sing jeneng piyai akeh ki umpama piyai 10, penemune ya kaya cacahe wong kuwi. Piyai 10, penemune ya 10. Ning tak jaluk ning ngarep iso nata, ning mburi gelem ditata. Leres. Ning ngarep aja ngrendeti, ning mburi aja njegali. Nah, tenan kula. Nah, niku percaya wong dadi wong distuwake teng kampung teng lingkungan niku luar biasa abote pun. Nggih, heeh. Wis kulian kula abote ngungkuli ngomong anake dhewe pokoke. Leres, nggih. Mula bengi niki ujupe ya lek-lekan karo tetembangan. Cocok. Mumpung lek ku sing gentir wis sehat wis alhamdulillah. Mumpun Dewi Kromo, Mas. Iya, heeh. Anggere simbuh berarti wis penak. Simbuh tur air putih rong botol. Lah ya, mburi geger iki lara karo ora ya imbuh wae tadi. Bedane nek mati ya. Saiki wis benek kaya padatan. Heeh. Ya kudu ngono. Pokoke sehat kabeh. Iki bebarengan nyambut gawe ya awake kudu disehatke kabeh. Amin. Nek wis sehat ya sing kira-kira marake lara ya kudu disirik sik. Leres. Heeh ta. Nggih. Yo nembang sik. Ana kidung iki rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jim setan tatan purun paneluhan tanana wani mewah penggawean gunane wong luput genia temahan tirta maling adoh tanhono nyaket mring kami guna duduk pan sirena aku bar kepethuk swara kene iki. Ngapa Mas? Tak kira sing nyuwara ya Bagong jebul pira swara.
Suarane ya ngono kuwi kaya Bagong. Oh iya ta. Heeh, nggih. Iki mau nek cara mbiyen tolak balak. Tolak balak pamrih ditembangke karep adoh saka suker sakit. Laras. Ya. Tolak balak kok. Malik pelok sik niki gandeng ujube bersih desa. Kula tak nyuwun lancaran bersih desa Mas Gareng. Oh, nggih dibawani mboten? Ah nggih no. Nggih, sik bawani sinten niki bawane? Nyuwun tulung dhateng Mas Sumar Bagio. Ingkang bawa. Sumar Bagio apa? Lah ya sapa sing rumangsa KTP-ne asmane Sumar Bagio sapa? Ora urung lah ya wong tuwa ta sing nyambut gawe niki. Ya kabeh iki digotong diroyong kok ya. Ya, anane. Aku ora pati apal jane. Oh, mosok. Apa niku dadi kewajiban baku neno ayo bersih desa murih adoh sukar sakit glia anglia tumandang karya yo apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh syukur sakit klia yo dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh syukur sakit iya hati aku mandang Pripun? ket mau dirembuk bersih desa jane tegese desa kuwi apa Karepe desa niku napa nek miturut panjenengan Mas Gareng? niki penemune wong kula kaya kula niki nggih Per huruf apa per suku kata? Per huruf. sing kula omongke riil mawon nyaut Nggih, heeh. D itu dihuni oleh sekelompok manusia yang namanya penduduk. Betul. Terus E. Enak dan tidaknya tergantung siapa yang bertempat tinggal di situ. Nggih. Terus S. Sebaiknya setiap tahun diadakan bersih desa. Terakhir A. Agar terhindar dari mara bahaya. Laras. Nah. Mula ngene ya Mas. Nggih. Sing jeneng bersih desa niku ora mung ngresiki tata lair wae. Betul. Ning sing baku ayo ngresiki marang batine dhewe-dhewe. Kababare aja nganti ana iren-meren karo tangga. Betul. Nah, iki ta. Sing jenenge piyai mbiyen iki sis kamling digalakke. Pancen nganu Mas, ngeten-ngeten tembunge nika lho Mas. Mencari orang kaya itu banyak. Nggih. Mencari orang berpangkat tinggi itu banyak. Laras. Yang paling sulit mencari orang yang bisa kumpul dengan orang banyak. Lah kuwi. Mongko wong sing iso kumpul karo wong akeh kuwi
pawitane kudu jujur. Betul. Oleh kekancan kareben ora pedhot. Kuwi pawitane tidak saling merugikan. Nah, niku. Nek piyai kene aku wis percaya kok Mas Gareng. Piyai kene iki tetep hebat kabeh. Ya lahir ya batine. Niki sayuk rukune. Nggih. Beda kali sing nun sewu niki. Pripun? Nata mawon. Yen ngeten niki siji dijawil siji krasa. Leres. Ciri khas mriki ini yen pun teng daerah kutha apa meneh perumahan Mas. Nggih. Modele niku lulu gua-gua. Oh iya. Bar. Nggih. Heeh. Niku. Nek ten mriki isih wutuh persatuan dan kesatuan. Amin. Mbak Fami ayo jumeneng. Mangga. Kene ngobengi kutha teruse desa-desa. Wah, ora sing arep ora seneng karo aku. Ngapa ta? Pasang paku. Ya ora kaya. Ora iki anu mlese ora ketutup. Kelepian ora ketutup. Accident. Siden apa? Ning jare debus, ora tedas tapak paluning pandi. Jare sekti. Jare sekti wong jaranan jare. Ora ana wong debus ana jaranan wong ayam goreng kolu kok. Jare mustakane iso murup. Ora debune wedhus. Pahmi jarak perkara. Jare wong mustakane saged murup. Nggih, Bos. Oke to, sembarang kok Lin. Enak kayak idop. Iya. Mbak Fahmi wis jumeneng. Halo. Nyuwun sinom sing kok grandel. Cocok. Sainem. Nggih. Ya, wah jan. Sainem cengkek grendel. Grandel. Kula gandrung Mas Gareng. Nggih, mbok enake ku ya mangdar niku. Didahar kaya tengkleng. Wis to ana iki gelem ora gelem iki. Nggih, Mbak wis pun manganggep arep kaya bokong diketi-keti pokoke bagus dhewe. Wis to sing arep iki keti bokong sapa? Apa ta? Sing arep iki keti bokong iki sapa? Iya. Taline ora gawean. bokong diketi taline ning endi ya Mas ya? Wis. Nggih. Heeh. Aku rumah saku omongan karo Fahmi kok. Ngedeke Fahmi ki enek anu sepote dhewe lho. Piye to piye lagi iki? Ki Mas Jawis diweli karo kanca-kanca. Sepote piye? Jenengan pun supe kaya. Anu bali. Ya Allah. Bali. Ganti sepoti. Oh, Ganti oh, sepoti. Fahmi munggah kok kelinci ucul kapiken. Anu, niki bapak-bapak ibu-ibu pesindian niki khusus. Wis Ngadeg niku enten iringane dhewe. nah, ngono no. Nah, wis do nyekel mik dhewe. Niki sing ngarang nggih, sing ngegok. Ayo kok. Ayo. Ah, aku sing ngegok teguh kuwi to. Ayo. Monggo Pak Fahmi ayo mengkaca disepoti ka. Monggo. Ayo. Wis bareng to nyok ya. Ayo, jiro lu ya. Fahmi omahe Ponorogo. Ayo Pak Fahmi. Opo sik kok daster kok lembu-lembu lho. Iso ketekan daster lemir barang iki. Oh lemir ta? Krunguku lembu. Mripate teguk ya roh enek dastere Fahmi iki. Ya. Wah, jan Mbak Fahmi jan kaya benek. Iya, wis ben sak karepe. Sing penting teguh senenge aku wis. Sing penting teguh guyune aku wis seneng. Lah wong kula ki saben dina ki awor sak bis rombongan. Lah kok kula ken perkenalan niku lak nggih. Lucu to Pak niku.
Ya ora lucu. Nyatane ya kanca-kanca nek sing bagian anyar to, Mbak Wono. Sing nyumpir kan ya anyar, ya to. Ki Yuli tengklenge ya anyar. Nek kan ya. Lah nggih. Bareng maca dalang kok. Bareng bebetan malah kaya jenazah Jawa aku. Yo, memanismu kang ujiwat. Gandrung Mas Gareng. Oke. Ya Mbak, ditetek-tetek atine. Injih. Anane ya gurih. Injih, Bos. Ya. Memanismu hangut jiwa Sedekap iki sok ben wae. Ora wis enek sing nata dhewe. Iki drama. Oh, drama to. Samu sedekap apa? Wah, kok ketemu kok ngrembug patiku itu. Ora. Hagawe ruciting kali waduh kok lewo-lewo to Kang Mas, kula pun kangen kalih panjenengan lho Kang Mas. oh stroke lah mlakune ngono Iki ketoprak. oh anu kinarya karya bergaya-gaya Kaya nek pirih sikile. Kinarya Samino. Ayo. Ya. Rara apa Kang si kademen apa piye? Drama. Oh drama. Nae. Coba dirayu Kak Fani. Ideh. Kang Mas, napa mboten kangen kalih kula to? Wong wedok ora depisit. Lah kok radhep pisan pripun? Wis ditampik tresnane meksa ngoyak. Wah. Lah kula nika mbuktekne nek kula tresna temenan-tenanan. Teman-teman. Sakit tenane ngono lho Mas. Nemen. Lah nggih to. Wong jare ra kangen mosok ya tutup mejijer tinggo jarikan ya. Wong wedok ki ditolak cintane ya sarwa nyacat. Biyen ditakoni jenenge mulek ora tau semaur. Saiki ditawak-tawakke. Oh wah. Aja. Rumangsane sing ngrungokke radio ya, wah mesti sing lanang ki mesti bagus banget. Gede dhuwur ngoten nggih. Gede dhuwur, putih. Punuken. Wis ta. Ora roman ra paten. Lah piye to Mas? Mangsamu ya sapi wong punuken iki. Bareng dinyatake wah bake kaya sing entekke pitik. Oh kayak gorengan. Ya. Mangsamu garangan lho. Garangan. Kok gorengan. Paham iki mangsaku rada sentet ya. Ya. Wis garangan kok gorengan. Lah nggih kula nggih ngertos. Wah, aja senggol-senggol aku. Aduh. Ya Allah disenggol di. Wis diarani ora gelem kok. Ya, lanjut. Lah kula pun kadung tresna lho Kang Mas. Mbok nggih diladeni ra ketang sithik. Wah, mi. Alah. Oh my Ponorogo. Wong aku Rambute wis dicukur. Saiki wis cendak sak pundak. gaul kok. Ya. Sak pundak dicukur. Jenenge dicukur niku mepet. Ya ora mesti ya. Iki wong wedok Mbak kok. Silvi lho. Wong wedok ki cukur ki ya munggah sing penting. Munggah. Lho Pak Mangun kok nyukur anu iki medun. Kukur ya gantel kaya. Aja dijarah. Mungkin nek kesuwen ijen ya ngono kuwi lah ya. Ya Mbak, lanjut. Anu. Upamamun duta. Meeno. Waduh. Iki klebon orang-orang kok lho. Kuwi sing wedok ki ngalem kocape. Oh, sing lanang aja bubluk ora. Wong wis dikandani aku ki ora tresno ki ngoyak. Wong lanang kok kubluk.
ubluk. Sing ubluk-ubluk iki apane? Kaya jaran mlaku ae. Ubluk ya. Ya. Yen aku wis ora tresno omong ora tresno ya. Iya. Aja doyan. Kula tetep tresno Kang Mas. Ya dongakno wae to Mbak Fami, ya ta. Nek mesti dadi jodhone ya mang dongake entuk wahyu jodoh. Nek ora dadi jodhone Mas Gareng ya Mas Gareng dongake wae husnul khotimah. Tegese piye? Tetep berbuat yang baik. Nek iki kok husnul khotimah iki. Lho tegese iki lancar oleh golek sandang pangan, lancar oleh nyambut gawe iki ora ning alangan apa-apa. Nek mbok ora nganggo tembung kuwi to. Lah ya wis lancar ngono wae. Oh nggih, lancar. Ndang husnul barang husnul tuh. Padang dalane. Jembar kubure. Ora rezekine. Lah nek golek rezeki nek ora padang dalane numpak mobil apa ya iso. Lah lek peteng piye? Ala rezeki padang dalane ya nabrak-nabrak. Ya, mau ditungane. Kok nesen ya saiki ya. Lah nggih to. Ya. Patih mangun. Piye? Kok patih mangun? Patihku kok. Iya. Patih mangun. Ngun. Iya. Ya, Mbak. Rokmi. Ya. Suwe-suwe kok aku ya mesake juga. Wah. Alah. Silet. Aku sing genten ora gelem Kang Mas aku ora gelem. Aku ora gelem. Ya ora. Aku ora gelem. Aku ngono ki gak gelem. Marai jari ora dikumbah. Apa to? Disawang cacing. Kok kaya wedhus sing ditukke bokonge. Oh, iya to, Mas. Wedhus sing ditukke bokonge to. Waduh. Aku marahi dudu wedhus kok dadi ora ngerti. Oh, nggih. Sing wis genah mencoba berarti ngerti. Iya. Heeh. Ya. Tenane. Tartamtu. Nene. Apa kok gremang-gremeng sing ngenong teguh iki ngerti aku dadan gareng roman karo Fahmi. Apa ene gareng wedok ayo. Lanang kuwi. Ya. Lanjut. Ibarat wong numpak Lanang kanggo kulat ya. Ora. Perahu. Rane. Halo mampa. Apa Mas? Ayo. Apa genten terus no. Oh, tak kira genten jenengan. Halo mampa tanpa Neno nano hikmat yaning jolo niti temah genjing hanggenjang teater gesek langgame Retno Pengasih maka ya Mbak nek sakane Retno Pengasih yen ngandika sarawon lirik oe prasaja
Brantunda. Yo. Ngapa, Mas? Sing ngendang TLK. Kok iso TLK TLK apa? Telek. Lah ngapa kok nesu karo sing ngendang ya apa kendangane penak banget lho. Penak piye angger pasti penak iki malah ra dikendangi. Lah kurang piye? Kurang piye ya pasti dantak trung-trung dantak deledek ilang. Jenengan sing ra penake jenengan wong. Wah, kowe penak banget to. Ah, ora percaya rung tau. Ayo. Coba. Coba kendangane. Oh ya. Kendangane. Wah, kuwi penak ya ngono nganti abang kabeh tangane kok ora penak. Sumbar aku enak. Kowe rung tau kok. Wah, lah jae. Ora tangane nganti abuh barang kok ora penak. Apa-apa. Ayo. Yo coba, ndak dirungokke ra penak kendangane. Alah, mbel. Ayo. Lho, penak ya ngene kok. Usul apa? Sing ngendang ganti Lek Saminoe. Lah kok ganti? Yayi Wonogiri ya malah telaten ora tau jeglongke wong tuwa. Lah kados benekipun. Kok kados benekipun piye ta? Tembunge sono. Iya. Piye kok Kados beneh. benekipun. Benehipun. Kaya adate ke beneh kaya adate. Oh, ketibane sing ngendang canom jeglongke wong. Oh, ya. Kowe ketoke meneng ning ora tau dukung mangun. Oh ya. Ya. Ora sagelo Mas Gareng. Apa? Mau sampeyan bar digandrung Mbak Fahmi, saiki sampeyan bales Mbak Fahmi mang gandrung genti lagune Nyidam Sari dibawani. Wah, ngono. Kabeh ge nimbang. Aduh ya. Yuk. Mah. Duh, wong ayu. Nyuwun tulung tangane ora makmek sik nggih. Kabeh iki ning aturane. Lho, Duk, iki jare Roman. Roman entuk ketoprak nika ya Roman ya entuk. Entuk ngrangkul nek wis ana kata-kata ngrangkul utawa gandeng lagi entuk. Sesuai syair. Sesuai syair. Wah. Duh, wong ayu. Nah, Pepujane ngati. Atine Atine ngendi? ngendi? Ati. Nah. Kaya ngene wong nandang asmara. Terus Asmara terus piye? Ora gandeng. Apa mung awakku dhewe. Lah. Urungane tembung ngrangkul arep makmek. Lho dewa kapan ngrangkulku? Kosek ora enek wektune. Ya. Suwen selak medhok. Opane? Dewa Jawatagung. Welasana yayu aku tak ngrangkul. Iya, itu. Nah, Nek wis cocok kata-katane. Nek urung ya aja. Welas. Sono mring wak mami. Mami iki. Aku. Nah. So kapan katekan
Jejer ora kudu ngrangkul. Jejer. Ngapa kuwi? Nyegat bis. Ya ora apa Mas, monggo dirangkul sing mesra kae. Lan jejer lan wong. Iki sing dadi rondo wis pirang taun to? Lah apa ta? Didemeke wis susah iki. Wis saka kena ya. Oh, iki ngono to? Oh, lah mbok ya ditap. Iya, mak gandeng Mbak Fahmi, gen lega atine Mbak Fahmi. Ah, nggih, ben lega atine. Allah jan. Kok kaya wong picek kowe. Lah piye? Gandeng iki wetenge nang arep bumi. Gandeng biasa. Nah, ngono lah, dalah. Lah mau ya ora ngomong lek gandeng iki ngene lho ya ngomong aku wit mau. Kowe jane tau roman to? Wis ali. Meneng tak gandeng. Aku menang ya. Wong gandeng kowe ra iso kok. Kok le. Sik ki tanganmu iki lho. Alah ngono. Oh enggak. Yo. Ya ra. Ngene iki terus piye? Roman kok kaya ngene. Mas, Ngapa? drijine Fahmi iki Ngapa? kok bujel. Driji kuwi jempol tok. Kuwi jempol tok kuwi isine. Oh, ya ngono ta. Yo. Ya mending timbang sampean kok jahe. Mungkin Nenoe. jejer. Mbok yo sing apik gandeng kaya ngono. Lan wong. Nah, coba gandeng Mbak Fahmi. Jak mlaku Mbak Fahmi. Ayo. Mbak Fahmi. Injih, Bos. Tumbasan pinten niku wau? Niki mau alar. Apa to, Mas? Kok nesu iki, Mas? Ora roman ra patheken, Lah Mas. piye? Piye to? Tumbasan pinten niku masamu Fahmi nuntut wedhus. Ora. Kebayake iki lho tumbasan pira? Ora, mau padune aku mbok takoke kok. Ora. Seudon. Yo. Pomo sira. Kuwi lanang. Nganti arep muka. Yo. Upama sira nakoda Nano tanpa prau sasat sara ing Jaladri. Sing ndek omah ora enek. Ya didodok mesake anakmu Bayu selak keluwen kali. ora cetha. Kaya wong ngemis. Nyidam. Iya. Wow. Ya, langgame Mbak Fahmi. Mas Gareng sing joget. Oh, klik. Sing ndang sapa? Sembarang. Wes. Oh, tadi tetep Pandu. Kowe anggere ngendang Ita itu tak ciak lho. Lho ora, nek sampean request Lek Samino ben Lek Samino sih. Ora Lek Samino engkung. Wah, ngendang pisan ngentekke fresh care rong botol. Ya ora kae wis sehat rupane. Wah, iki cedhak omahku lho. Iki bojo cedhak Semarang. Oh iya. Iki nyuki omahku lho. Ora ding iki kulon nggon kowe tas. Cek adoh. Ya, Mas Pandu kendangi coba. Ya. Kudu manut sing kendang, aja disalahke. Ah, coba. Apa Mas liramu sedang aku kumbang nyedam sare. Mulia weh.
Piye to aja salah terus iki piye? Kok muring-muring. Masa diblong karo dheweke. Kowe ora ngerti. Iki dalang ning yo pinter ngendang. Yen pancen kowe ora gelem ngendang, yo kendangi. Oke, gorene kendange, nek mau kendangi kowe. Tere, tak kendangi. Pokoknya gleling. Pengendang lho. Ayo, kowe. Pengendang. Ngalah wong le. Pengendang tratek iki sapa iki? Ti, kene. Pokoknya gleling. Ayo kene kendangi. Gen ngerti dhewe. Dang, ayo. Dang, dang. Mitrasa jagat raya kalingan wakiran samudra mamanise aduh dadi Wes tak kendangi. Sajae wis kesuwen kendang ambus ora apik balik iki. kok sarwa repot. Wah, sarwa aneh. Armasa aku malah parah kowe timbangane padu e. Ngawak sih. Mateni wong siji kok repot. Mateni wong siji kendangan kaya wong ciblon blok buku blok buku blok buku blok. Panjenengan apa iso? Lah yen gur ngedol kendange gawe Kok ngedol ngendange. Ya kendangi sapa neh? Wis ora. Ayo. Iki yen ki anakku lanang ra. Oh iya. Anu Nanda. Oh Nanda ya. Satu kok kejari to le. Ya. Tulung dikendangi sing apik. Padi ben leren. Ya kendangi ngono. Kendangi. Kemangsane iki. Anggo jaipong apa piye? Jaipong kena. Oh ya, bar iki sing karo jaipong wae. Ya. Yo balik ning jaipongan. Ya, Mbak. Tembang kangen jaiponge. Yo. Suwung bro uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tasang itu sabu taso kata apa ada dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki kadang uyang dina wengi Yo Pak Fahmi. Lagi Pak Fahmi. Jos. Aku titip sayang apa pancen seliramu apa lali apa pancen ora ngerti satenane aku nang yang ngenteni belene lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Ye, elak lah. Waduh. Jane. Oh, hebate kaya ngono kok ya. Gitu. Marem Mas. Pak Kades, Pak Kadus sing kang tasih pinarak benjang menawi ringgitan malih kula tak beto pengendang piyambak nggih.
Wis ora beneran iki lho. Ora beneran piye, Pak? Coba. Jer Basuki mau ya wong aja perintah-perintah tok. Lah apa? Disawer. Ora ketang 50. Oh, engko rak terus dikendangi penak. Lah ora omong. Alah. Ayo kok kabeh iki ya enek anune ya. Alah. 50 eling ngitung atek 3 dina. Alah. Wis tetep tamponan lek, ora apa-apa. Wis. Tampa. Nah, ngono. Pira? 50. Sing ndang Jepang 50, sing ndang Ciblon 50. Kabeh kok inanane iso joget mergo nek sing ndang apik kok. Iya wis ngerti ya. Iya. Wong kok juweh. Ngono ra kendangi nesu. Iya. Selawe Ya ding. des jane lak tenan. Selawe ding ya. Ora kok selawe ding aku krungu. Loh, Kudune 150 tok selawe ding. ngomong aku wis ride kok krungu. Oh, iki Lajeng nganggo mic. Lah omongan ana ning ngarep mik. karo masaku wis ride lho, cepet kan ora mikir. Ayo. Wis no, cepet gede ya, Le, cepet gede ya, Le. Nggih. Cepet gede. Ya. Apa? Kesuwen. Oh, diamput. Wah, isine nesu wer Mas aku. Wah, napa duwe to kesuwen? Wis, Mas Pandu wis napa? Napa? Nanda wis napa? Napa? Cobanan. Ngene, tangtak tanden jleng nanda sik. Yo. Pandu, ayo. Wis, alhamdulillah. Alhamdulillah. Makasih Mbak Fahmi. Izin. Kok larang men to? Apa meneh to? 50.000 ngomong jajrek. Lho, sing diperkarakake iki lagune apa jeglengane ben pas? Ya jeglengane ning wutuh. Masa Lho, iki wutuh, coba wutuh. Tangtak tanden jleng, yo coba. Lho, wutuh. Lho. Ayo joget, iyo. Wes. Lho. Wo wes kok. Wes. Anu arep nganggo lagu to? Arep nganggo lagu apa ora? aku ki suka. Piye? Kuwi piye meneh kuwi? Kuwi arep piye nek? Iki digawa tulung lebonku BRI disaur ya. Kok nyaur utang. Omangane ora kok nyaur utang ya. Sesuk isih ana lomba lho iki. Ora gat lomba. Lah ya wis pas no. Wah, mafia diapusi kere pasar. Ya ora kok. Ayo Mbak Ayu rene. Wah, bahaya iki. Pokoke semelang meni lho gumun. Oh, semelang piye? Dadada kae mulo Walayangane. Bacoti Mas Gareng. Kaya kumpulan sateli sakuter kasaran ingin cari mencari nadu jajaran semrati aja nyantuk darah wae orang Mas. Piye Mas? Iki sing lagu iki. Nggih. Ambak mung sak kata ning dadi gumunan nganti sepri. Iki Bab ngen apa? lagu iki lak wis lawas banget bahkan aku urung lahir we lagu iki wis ana. Nggih. Ning iwa semono wis ana kata-kata satelit. Laras. Ya iki lho, apa biyen ki wis ana satelit. Ah mesine ya wis Mas kanggo komunikasi. Ning Ya ta? durung Indonesia sing duwe. Oh nggih. Kalau semono Indonesia isih nemplek-nemplek. Laras. Nah, ning wis dikarang lah iki kecanggihannya pengarang ya iki Hebat. luar biasa. Neng kanggo nyadari awake dhewe bahwa kita itu benar-benar hanya melanjutkan. Betul. Nggih to. Mbok contone model kreasi apa wae to, Mas? Nggih to. Nggih. Nek bareng didudah jebul mbiyen ki ya wis ana. Nggih, Lers.
Nah, wis ana mung diulang. lah nggih. Nah niku tembunge Nyokro Manggilingan kuwi nyatane ya ngono kuwi. Saiki lagi populer lagu saiki ngruwat. Rungkat kok ngruwat entek-entekan kuwi to. Rungkat. Tak kira ngruwat entek-entekan ra. Iya. Ya, aku nyuwun anu sesideman. Ya. Enggak iki. Wiwitane. Jajal iki. Nong nong. Bawa sesideman iso apa ora, Nduk Ayu? Insyaallah. Ya, 1.000 kene. Bayu iki karo wedokan blobok. Ayo Mas Gareng, ayo. Lho kok Mas Gareng? Sesideman iso apa ora? Iso. Ah, coba jajal. Lho, lah sawerane. Ayo bos sik, engko tiwas dikeki ora iso, aku isin. Nah, ayo wis tau krungu, genah iso. Wiwitike. Wiwitane. Kok wiwit kuwi? Nada mak teratap. Wiwitane. Ande. Arek sang peke. Sip. Lanjute. Priya bagus. Terus. Tutuke ndi? Engko tak tutuke ra cair. Cair. Oh, glu-glu tak cepake ora dikira aku yo. Yo, oke tak cepake. Wis. Yo. Apalane piye? Priya bagus apa? Priya bagus kang olah budaya. Ku pokoke iku selawi. Priya bagus kang olah budaya. Nah, terus sowan marang Kutha Gedhe. Lho, Sowan marang Kutha Gedhe. kowe aja ajari. Lah piye? Ora sida mbokeki mesti. Lah aja rene. Ora rampok rene. Sowan marang Nah, Kutha Gedhe. Bendara terus kayu yon. Ayo. apane? Kok sih urung entek kok. Go Pak De. Terus piye? Selendang kuning. Aja diajari wong tuwa kok diajari. Selendang kuning kang saking ukir. Kowe gelem selawe ra? Purun no. Terus piye? Swara Kurang permono ning wasesa ngungkrum. Angungkrum marang Bendara dia Sulistya pijer ngincangake apa ngenceng? Ngincangake. Takon kalau ora ngerti takon. Iya wis tekan kok. Ngincangake alis terus tresno sasideman. Nduk Ayu. nggih. Le takon kowe wis ping 4 ta mau? Nggih. Moko sak takonan dhek janjine pira? Selawe. Selawe ping 4 pira? 100. Ya, jatahmu. Ya. Matur suwun. Ya. Ngomong. Apa ana to nembang kok kredit ya lagi yo. Loh, kemana takon pira? 4. Nah, saben sak takonan janjine pira? Selawe. Lah iya. Nggih sampun adil. Lah iya wis timbang manglungke sing ngeke aku kae. Tolong kana bapakmu kuwi. Lah ngapa ta? Aku utang bapake 100. Urek sawer nggo nyaur utang ya. Ya, Nduk, ditebake. Wedhes jan. Nane. Ya. Luwe becik padanan timbang padhisan.
Halungan yo. Lanjut. Urip ana Ya. Yo mbak Rizky kalih mbak Dita keinggal mriki penantane pun ngantosi yo mbak Rizky keinggal nyanyi yo mbak Dita keinggal mriki penantane wis ngenteni Mbak Dita karo Mbak Rizky Mbak Dita Mbak Dita Semanggi Surabaya lontong jaran lontong balap kok lontong jaran balapan ki jaran lontong jaran iki balapan jaran kok jarane wedok lontong jan nyanyi tak kleroke ra saweran ya kok rasa gelo to ayo gelo lagune gelo ora malik pelok maka delok sik piye arep ladene mlaku dodok lho sapa iki lho oh hebat tepuk tangan untuk Karang Taruna Rayu wah kuwi jan wis kuwi tata kramane genep kuwi aku tau laku dodok ora tekan gone musur ya sampean yo ngono Mas nek arep medun nguyuh laku dodok oke kesot kok oh, hebate ngeten iki lho Mas. Agamane ya kecekel, buktine padha ngagem makromah kabeh. Mawi bijak. Pokoke kula anu ngudan maju ya kena ning aja ninggal tata krama. Agama tetep biasa. Lah iya, heeh. Jan elok tenan. Wah, jan. Alhamdulillah pas gara-gara metu daharan meneh. Angger pas aku nyambut gawe mesti metu sego. Aja gelo. Gelo piye? Pak Kadus wis nyawiske daharan kanggo jenengan. Matur nuwun Pak Kadus. Ya ta, sambel goreng, cap jahe, sego, jeruk, teh, kopi dadekke sak kresek. Iki arep nyuguh aku apa ngekei turas. Oh, sambel goreng kene brek adeke siji. Ora apa-apa nang jero ya awure. Ora, nang jero metu ana kos-kosane. Yo, diaturke memanik garap Irama Jaranan. Ayo, Irama Jaranan. Yo. Yuk. Ya to kendang ate kaya. Ayo. Dhisik. Saleke sik. Nah. Ya. Nadanya nggak sing laden ayu-ayu umek. Lah iya, iki nawake aku sing ijen karepe ya. Aku sing ijen lho, Mbak. Ya dipangan totor ya. Ya, monggo memanik saka kendari tung tak tang. Ya. Ben to nek anu dek iki bopo. Dek iki nek cah jaranan lho. Ya. Ayo.
matur nuwun, Mbak Dita karo Mbak Rizky, keri kono sik. Nduk ayu kan lungguh. Tak dongake ayu tang dadi pesinden sing mumpuni. Ya aku percaya mergo darah senine wis ana. Sok nek naik daun aja nganti gegeden apa kuwi rumangsan ya, Nduk. Nggih, aja lali Purwodadi. Tetep kudu lembah manah. Tembunge wae naik daun. Nah, Ora kok munggah cor-coran. Godhong iki sepira to kekuatane. iso garing iso toklek. Kudu eling kabeh iki nganggo musim gugur. Ya ta? Lah iya, nek lagi diuji gedhe ndase, aku nek wis diuji mung kari sak pete. Ya wis mung kabeh mung kari niteni wae. Ya nyuwun caping gunung jegleng. Mas Gareng jegleng Mbak Risi karo Mbak Dita. Oke. Ya, nang tengah. Sapa sing bagi? Ayo terserah sampean pilih jegleng sapa sih? Sing kaya tower sik apa? Kaya tower sik. Ya, oke. Ya. Kayak apa? Ya Mbak Rizky. Nanane. Ya. Saben bengi nyawang Awas. Yup. Yup. Mareme jian. Marem Mbak Rizky. Nggih, marem Mbak Bayu. Ngladeni wong tuwa iki gampang aja. Kayak bubur wis seneng. Lah nggih to. Iya sing penting ki Nek rewel ya potas. potas sing kok. Ya ora. Nano Mbak Dita. Yen memajang mong karo Awas. janur keneng Yup. Iya. kok gak marem tadi? Gak marem aku. Oh, lagi pisan ki mau warming up. Kalau pemanasan barang. Panasan kok warming up. Oh, kepanasan masak. Mas aku busi yo. Nane Mbak Rizky. Waduh. Mbak Dita. Mbak Rizky ya. Dua kali tak tang ya. Guna Yup. Ya. Nah, ya. Iya. Bisa lihat. Alah. Wis ping pindhole ping 3 nglepeh kok. lah kok mak kelotak. Yo akhir penteru tuh dek langsung cuma Cek Pak De. Jenengan mboten pengewa to? apa? Sawang Pak Disulan. Oh, iki maratuane to? Heeh. Oh, sorry Mek. Karo Pak Lora sorry Mac. Mbak Dita, ya. Nana. Pacita Nenoe. Ya. Awas. Ya. Yup. Ya. Rizky. Panas Mulai rono lho. mriki wah. Ajae wis kebyur. Wong tuwa ya gak kesuwen wis ilang. Nanoe. Panas. Awas, lu ditangkep. Mbak dari sini ya, parian sih. Selingi parian. Kok mau ngomong enak parian terus mubul. Lah wong kok sing wong tepak kok ya.
Apa Badar? Anu neno. Tuku gereh. Tuku gereh. Karo tuku sukun. Karo tuku sukun. Warga mateseh. Warga mateseh. Tansah guyub rukun. Amin. Iki ujian iki golek huruf seh ujian. Yo, Mbak Fahmi. Ana yuyu Ana yuyu neng papringan neng papringan. sinden ayu-ayu Heeh. dijenggleng garangan. Lah iya. Iya. Kok iso pintere kaya ngono ya. Fahmi. Omae. Aku karo Ora rasa gelo to. makan. Sing ngomong garangan iki sapa ya Mas ya? Wah, aku lho ngerti. Oh, wah ya. Malah saya elek. Ya, Mbak Ayu. Anu neno, ya. Tuku kara Tuku kara, terus diwadahi tampah warga warga bojo pinaringan berkah lan barokah. amin. Iki lho, iki bocah wis ndongake apik, kowe iso rebut garangan iki apa? Wah, wis. Yo Mbak Rizky. Layang-layang Layang-layang benange dawa benange dawa sing nonton wayang mugi sehat sedaya. Amin. Yo Mbak Dita. Mangan genteng. Mangan Wis beko Banyuwangi. Lah kok medeni men to mangan genteng. dipangan. Makan genteng terus. Karo mangan kerdus. Kerdus. Terus Gareng. Apa? Pancen bagus. kaya Wedhus. Aman. Amin. Kok aman. Ayo, Mas Gareng, marian. Warga Meteseh. Iya. Kanggo warga Meteseh. Wah, kudu seh. Heeh. Kecil. Apa? Mesti berdawa kok. Heeh. Pokoknya ora kena es teh lho ya, ora kena es teh. Oke. Ora iso bedhek. Ya. Sumeh Ya. ndawake umur. Terus Warga Meteseh mugi sami makmur. amin. Kanggo warga Rawasari. Rawasari. Siji Siji. dudu 5. Terus Warga Rawasari mugi panjang yuswa. ya. Kanggo bojo. 5. Terus Du siji. heeh. Warga bojo Heeh. mugi kathah rejeki. Amin. Saiki kok Kendal. Hah? Kendal. Mangan sadal. Mau mangan gendenge diseneni, saiki malah mangan serandal. Tidak dibole dah. Ya, mangan serandal. Mangan sadal. Terus Koloten. pariane iki lho. Mangan serandal terus. Pariane. Heeh. Mangan serandal. Heeh. Teh papat. Terus Warga Kendal bangune semangat. hebat. Ayo. Kanggo Pak Kohar. Pak Kohar. Loh, parian kok malah diceluk. Parian. Lungon Johar. Terus Tuku kuaci. heeh, terus Pak Kohar. heeh. Sawerane pundi? Oh, wis rasa dibacut iki. Ayo, wis kadung kene iki ngemis lho aku. Aku ada kakean parian yo ngemis. Yo, Mbak Dita. Nano. Panas. Awas. Sudah. Siap-siap. Ngaleng-ngaleng. Siap-siap. Siap-siap Mbak Rizky, yo. Nadian wadan sarata. Kok tinju kan? Timbangane aku kisinan. Oh, tinju. Kalau kadung jebleng ora dijer. Wis aku nggo apa beduk dhewe. Apa kok kerawitane komplit ngono lho. Masamu apa aku dalam kondange tak leren takon turu kok. Sopo? Sinten? Yuli. Ya.
Ya, nane. Nadyan wadan sarata. Suara suling mendang suarane. Etan bali ngulon. Inu mane banyu bane. Yo Pak Dita. Kendangnya tambah dong mas. Mesake. Irama seger. Yo. Yo.
Terima kasih, matur nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa yo. Mas Gareng sawetawis atur panglipur mesti kathah lepet nyuwun gunging samudra pangasami. Ya, Mas Gareng arep arep matur apa? Nggih, wonten tembungipun tiada gading yang tak retak, pasti ada kekurangan dan kesalahan, mohon dimaafkan. Ya, kita ikut berdoa semoga di wilayah Meteseh, Rawasari utawi bojo umumipun serta sapinaringan rahayu, slamet, wilujeng kalih ing rubeda, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin.